Sis. Jam piro to iki? Lho sampeyan ki didolani ya jan sibuk ra leren lho, Mak. Iki soalnya sak setorke, Mbok. Kok nek wis rampung kok lek napa-napa ngono, wis lak dinteni iki. Ora kepengin lutisan lho, Mak. Ya kepengin. Alutisan apa? Tapi engko nek iki wis rampung. Lho Lho ngapake kuwi? Kowe ora dudare ngono kuwi. Kepiye to, Mbok? Kowe mah ngrusuhi kok ora lek rampung jare Iki ben ra udar digunting. Mak. Ora sah. Cok marake mumet malan kok Mbok ki. Lho wong didolak. Cilik. Lah nang ngene iki ketok duit apa piye mangi iki? Ada duit ya kepiye aku ya wegah to, Mbok. Berarti bayaran iki. Ya engko nek rampung. Ya rampungke, Mak. Nek rampung lek nggo tuku bahane nggo lutisan. Ya lek rampungke, Mak. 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 Apa meneng tak rampungke iki, Mbok? Iki tak rampungne dhisik. Ana wong ewo apa kene, Mak? Bu. Ana wong ewo. Mbok to. Kae kresekan apa, Mak? Oh, iki mau Mbak Yuli sing ngeteri lali aku, Mbok. Barang iki lak tak setorke. Ngono kuwi nek ana panganan wis mateng. Astagfirullah. Aku ki ora ngono kuwi cendali temenan. Lah delok isine. Amangan pernah. Ah, iya delok se isine apa? Ini panganan apa ini goreng. Ora dintekke. Lagi buka. Wis diulang aja dintekke. Weh nek maam lek menengo aku tak rampungke ya. Ha, tak ngerteni Ndara. Iki nek ana wong ewuh nang desa itu mesti diterteri iki berkatan kaya ngene iki. Iki ngisor dhewe mesti sego iki. Iya to. Kerupuke. Ana tempene. Oh, iki jane ngono wis enak kabeh ya, Mak ya. Enak ya. Iya Meneh gratisan ngene iki cetok enak. Kulono sayur kentang. Tapi karang aku sok kurang marem ya, Mak. Nek ora ana ijo-ijone. Arep apa, Mbok? Yo, Golek ijo-ijo. heeh, wis pas nang kene to. Kok dimanggar iki? Heeh. Oh, paling enak tenan. Enak. Nek golek tak rampungke kuwi engko lek dok golek ya, Mbok. Lek setor kapan to iki? Engko sore. Alah, isih engko sore iki sik esuk. Nek janji engko rewangi. Saiki golek, tapi engko direwangi. Yo. Ijo-ijone apa? Godhongane, Mbok. Godhong walu, ngono kae apa godhong Jepang? Walah, Kan jare ijo. ana jipangi barang. Ono? Ngene Mak Siti iki segala macam tanduran merambat ana. Ha to, Mak? Sopo? Hah? Mak Siti wudu. Nggonku. Ngene sapa? Ya pokoke kok ono. Lho, tuh ndek dhewe kok ditawak-tawakke segonya lawuhnya sudah ada, Ndara. Tapi jangan salah. Apa? Nek neng desa ki ngono kuwi. Piye? Nek ming sayuran apa tinggal metik. Oh, laza. OTW Mak saiki? OTW oke. OTW itu apa? Aja takon bae. Oh, Ayo nek kebon iki dinten nggon meja sik. Oke. Ini tenan kok rewangi ya, Mbak? Iya. Ora selak panas to. Mau nek rasah dadak anam ngene iki wis ora panas wis entuk janganan. Gini, Mbak. Iki. Oleh iki ngapik iki? Oleh, arek Jepang, Mbak. Arep apa? Jare ijo-ijo, nek ijo-ijo ya ijo-ijo, Jepang ya ijo. Lho kabeh menarik Mak. Oke, Mbak. Kabeh menarik iki. Oleh ora iki nek ngapik pucuke ngene iki? Oleh. Loh, ngene Ndara, selain lho ya ampun akeh banget iki. Selain uwohe, godhonge iki ya enak. Wis dipange tok telu, ngapek telu iki. Lho iki sulure lho. Wah, Ayu-ayu tenan iki. Iki walaupun teksturnya kasar, tapi sewaktu nanti mentah nanti disayur kalau disayur sudah menjadi lembut. Wis, ayo. seperti hati. Segonya sudah menunggu, Mak. Nanti Iki. selak adem, Mbak. Selak adem mari kita masak. Oke. Ndara,
jebule karena Kenapa, Mbak? saking freshnya gampang layu lho, Ya Mak. iya kan mau lek ngapek panas to, Iya, Mbok. kayak iki perjalanan neng pawon ya panas, Mm. tinggal ngoceki brambang bawang. Tapi Lah, layu kae dijamin masih enak. Mm. Fresh isian apa, Mak? Fresh. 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 Iki tinggal dipethiki ngene, Ndara. Apa to ya? Apa? Ngomong. Jipange mandi, Mbok? Lah par dijangan dadi siji sisan. Ya nek saya kan karo iki nyayur karo apa? Ati kepiye? Iki tok wae kan wis lawuh nggon terteran Oh, moke. iya. Piye to, Mak? Ki mboko siji nyayurnya satu persatu. Ah, sampean kok malah melu iki to? Aku kan apa? Lho, iya engko anu masak ngrajang bumbune. Oh, iya. Iki ceritane Simbok karo Mm-mm. Mak Siti arep ngusek-usek godhong jipang. Jipang. Bumbune apa? Bumbune brambang bawang lombok. Lombok. Mengko tambahi terasi sethithik, bene sedep nganggo laos karo Salam. salam. Wis ngono wae, ora saneka-neka, ora sawerna-werna soalé lawuhe engko wis akeh. Ngono lho. Gas ra Mak iki? Gas. Sik. Aja gasek ta ya. Para ndara-ndara yang di sana sudah subscribe belum? Iya. Apa Loh, mbok jenenge? sub- Sudah subscribe belum? Sudah like belum? Sudah like belum? Sudah komen belum? Sudah komen belum? Sudah mencet tombol loncengnya belum? Sudah memencet tombol loncengnya belum? Nek belum piye, Mak? Ya semuanya dipencet-pencet. Oh iya, wes ngono ya. Semuanya dipencet-pencet. Wes, subscribe Ndara. Aku methi ngene. Iki durung tak Aku iki ya, kumbah. Yo, terus Mak Siti bene nganu motong-motong bumbune. Iki godhong yang ombo-ombo kayak gini asalkan belum kasap yo, belum dipegangki belum kasar isih enak ya Mak yo. Ini cukup di keruwes begini. Aduh, ijo royo-royo. Tapi sayangnya iki orang dikumbah Ndara sik. Loh, ini yang terbuang sakmene. Ini kan ya wis kaku-kaku kae lho mbok wis ra kaku iso. iki sik lemes mah dibuang kene. Tak buang sampah. Wis. Oh ya aku tak ngumbah. Ya. Daden gini ya Mak. Ya. Cetik geni. Cetik geni, cetik Ya geni. kembah ya kembah. Yo wiline banyu jan kok le ngatir. Loh, wadahku banyu ngene Ndara. Iki jenenge padasan. Iki nek aku ndodok ning ngandinge padasan, piye wis padha ngene iki. Ya ta? Le bunter ya, Padha. Mbok. Padha le bunter. Yuh. Mak Siti, Wis lho mbok ra suwe-suwe. wis resik kok. Lho mbok. Sok lengone. Wis, Mak Siti tugase jaga lilin. Aku sing metu. Ora iki jaga mati. tak cepane. Bahaya nganti mati. Terasine mengko ndakne lali. Betul. Pilihane ada terasi atau rese ya, Mak. Nek ngoseng-ngoseng, ngusek-usek, numis kayak ngene iki. Rese iki urang sing cilik-cilik kae. Heeh. Wis, masuk. Masuk. Nah, nyos. Wis, wangi ya, Mak ya. Jangan tunggu sampai kering. Jangan tunggu lama-lama. Lama. Aku diambil orang. Orang ngono deh. Jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama aku diambil orang. Ngono kok lama-lama terus Lama-lama le. Nuangke lek dituang-tuangke kok. Terasine sesuai selera. Janji wangi, janji krasa wis tenang. Ke urung mak kamu wis ambune, Mbok. Ya terasi, Mak. Ini sudah menyebar kemana-mana iki. Wis. Campur. Terasine mateng. Bintang utamanya yang tidak mungkin bisa ditemui di restoran manapun. Warung makan sudah tidak ada menu ini. Tak kandhanono. Cilekke Mak genine. Set. Masak sebentar saja.
Bene nanti masih ijo royo-royo. Hey! Wangi nih. Ini, Mbak. Oke, iki tambahi saus tiram nek bagi kalian yang suka yo enak yo Ndoro. Joroyo-royo ngene iki kena panas langsung berubah warnanya. Yang tadi agak pucet saiki dadi sumringah ya. Kaya Mak Siti nek entas bayaran ngono kae. Bayaran karpet. Oh, Mau kan mbok ngewangi anam ya, Mbok. Ngewangi ngrusu apa ngewangi anam? Ya tak ewangi lho jare bar iki kon ngewangi. Wis iki wis. Mak Siti, duduk Mak, tak garem maneh. Piur. Yuru. Kaldu, bubuk, bumbu gula, tak titik. Mangan ki nek nganggo ijo-ijo ngene rak ya mantep to, Mak. Wis urung to, Mbok, kok suwe men to. Wes kilo ngene. Tinggal disok lho tanpa air pun karena sayurannya seger ya jadi dia mengeluarkan air. Loh, jane kok disok keri ya. Masih ijo royo-royo. Royo-royo. Cukup ya, Mak, nggo wong loro semene. Mateng. Wayahe apa Ndara? Ayo gelar tikare. Mangan ning jaba enak iki, Mak. Oke. Wah, nang sorwet ngono kae karo semribit. Alam ngono kae. Wes jos. Ayo kita madang. Sego tertere sudah disandingkan dengan oseng-oseng godhong Jipang. Nah, mak di unboxing. Unboxing. Artine lak ngelih yo. Lho dimarah lho. Yo dikrawu-krawu sik, Ndara. Aduh. Bismillah. Ikunya wis ya. Renyah ya, Mbak? Tapi ya, Mbak? Enak. Karo kangkung, Mbak, enak ndi? Ngono, banding kayak iki. Ndara. Paling-paling kalian sering makan ijo-ijo ditumis kaya ngene apa? Kangkung. Sawi ijo. Iya, iki koyo godhong kates. Jauh. Ini dari segi teksturnya, asalkan ora kematangan isik crunchy, keres ngono lho. Memang neng tadi kan tak bilang di awal diusap daunnya kasar, tapi ketika bersentuhan dengan minyak panas wis langsung lembut. Iki sulure iki lho, Ndara. Tapi hati-hati, sulure itu sering dikira masih empuk, tapi ternyata ono sing wis alot. Hati-hati, Ndara. Coba cari ya golek Ndara. Iki ning daerah gunung-gunung ngono.
cocok dengan hawa dingin toh tanamannya jadi banyak dijumpai. Tapi nek wis nerodok panas ngono kuwi iki kadang ora subur, urip Iya. tapi ora subur. Jadi pucuke tidak terlalu lemu-lemu. Mudah-mudah enggak. Heeh, apa lemu-lemu ki. Pokoke ora terlalu subur ngono lah, Ndoro. Wis ayo, Mak. Satset ditekke, Mak. Aku entek Anamane engko ora rampung. rampung kon mbok ange-wangi. Iya. Piye? Piye? Ada yang mau mengewangi Mak Siti Anam bene cepet rampung, bene cepet bayaran, Gajian, mengko arep ditraktir kelutisan. Lutisan. Sebelum kita ngewangi jangan lupa apa, Mak? Like, komen, subscribe, share, dan dinunul loncengnya. Pawon Mbok Wiryo. Hanya di Mbok Wiryo Channel. Guyune melu. Ora takon melu guyu. Oh. Pawon Mbok Wiryo. Mas Sandoro. Rasane piye? Tonjol.